ora entuk ngombe asi. Iya. Ora kok saru ora ning pancen wong ki lumrahe ngono. Iya. Coba bayi lanang. Oh iya. Bayi lanang ki ambek nganti modar ora iso disapeh. Heeh. Lah iki yo penyuluhan, Nduk. Iya. Bagi yang punya balita ya kaya kuwi mau, ASI harus diberikan selama 2 tahun. Nek wis sakbare 2 tahun kudu stop. Iya. Nek duwe ayam, Heeh. ayame bertelur ya aja didol. Lah kuwi mau. Jangan dijual belikan rokok atau pulsa, tapi telurnya dimasak dan diberikan ke anaknya supaya sehat. Oh iya. Iki miturut sing tak tampa ngene. Heeh. Terus nek ana jadwal posyandu ya dijak putra-putri balitane ning posyandu. Mergo ning posyandu kuwi ora mung ditimbang bobote, ora mung dicek kesehatane, Nduk. Iya. Neng kono ya bakal dinehi vitamin sing mengoptimalkan daya tahan tubuh anak usia balita. Oh iya. Lah, selanjutnya yang belum ber-KB segera ber-KB, rencanakan dengan keluarga supaya tidak terlalu banyak anak. 2 anak wis cukup. Oh iya, Mak. Ya. Aja anak 3 ning mbarep kabeh ya ora. Lambemu ora. B. Tidak terlalu muda, minimal usia 20 tahun bagi wanita. C. Tidak terlalu tua, paling tidak maksimal usia 30 tahun. Heeh. Dan tidak terlalu dekat jarak anak, maksimal 2 tahun baru punya anak lagi. Wo ngono ya, Mak. Ya. Kaya lagune sing jaman biyen ka lho, Nduk. Apa? Jaman anyar-anyare program KB. Iya. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman. Nah, nek Wah, ya engko dinyanyekke. dinyanyekke kok ya. Iya. Dan bagi masyarakat monggo dipun bantu sareng-sareng, monggo sareng-sareng dipun bantu supados mboten wonten resiko stunting terhadap anak bawah 5 tahun. Bener, Mak. Ya. Karena bantuan dari pemerintah yang masih terbatas, mula ayo monggo sareng-sareng kita gotong royong kagem sak biyantu lan atur pambiyantu babakan nutrisi, susu utawa telur bagi balita stunting agar anak calon generasi penerus bisa tumbuh normal, sehat. Kalau dalam pewayangan gagah lan sehat kaya Werkudara. Werkudara kae lairan rendeng. Oh iya. Mula gagah piteksa kaya ngono. Iya, Mak. Ya. Nek sing nyaron kae jane lairan rendeng, Nduk. Oh. Ning rendenge iki rendeng sasi Juli, lah mongko sasi Juli wis ketiga. Oh. Dadi udan salah mangsa. Iya. Kaya dene harapan pemerintah balita yang sehat di masa sekarang akan menjadi generasi emas di masa yang akan datang. Matur nuwun. Ngaturke salam-salam, Nduk. Heeh. Kagem sedaya warga ngunut playen kadang muda-mudi Karang Taruna Dalaman 1 Gunung Kidul. Wis prei, Mak. Ya jane urung. Oh ya. Ning karena kewajiban kita itu berbeda-beda. Jadi Iya. uga kanggo paguyuban Mandakyu, uga kanggo pamirsa live streaming YouTube matur sembah nuwun. Heeh. Ya. Di laras tembange, Mak. Ya. Ayo Mbak Yanti. Tak aturi jumeneng, Mbak. Oh ya, disepati. Mangga, Mbak. Katon lembeane merak kasimber leleka. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mas Dalang. Nah nggih. Mas Dalang Adi ngono. Oh nggih. Mas Dalang Yusuf ora Mas Dalang Adi to. Pripun? Sik bener pripun? Ya Mas Dalang Yusuf ngono. Nggih. Iya. Sehat ta, Mbak? Alhamdulillah. Kaya disehat-sehatke. Iki rak usum wong ewuh to. Lah nggih. Sik sehat niku awake. Nek pikirane iki rada ra duwe. Kokean sumbangan. Kokean malah nyemelangan. Ayo liyane ya kok kan golek pulian iki bingung aku dhewe. Ha wis
kono kene nampa ulem kok ya, Nduk? Iya. Heeh. Ya wis ora apa-apa sing penting disehat-sehati awake, Mbak. Sehat, alhamdulillah. Iki sampean tak ya jope akeh banget to iki. Nggih, disyukuri alhamdulillah. Ya mung pelengku ki usume wong ngene iki mesti akeh banget to. Do bingung golek penyanyi. Lah nggih. Kelebu sampean iki dadi penyanyi sing saiki payu-payune. Heeh. Di manajemen, Mbak. Aja kek terus bar wayangan ku bablas campursari ngono kaya ora sehat. Lah karep kula nggih lagi butuh. Ya wis. Ya wis ora tok gugu iki omong aku. Ora tok gugu omong aku, Mbak. Gugu. Oh ya. Nggih. Kepepet ora digugu ora apa-apa oleh ku ngomongi ngono ki mung mergo aku meri kok. Oh. Kisruh kowe iki ora. Nggih. Ngaturke pandonga, Mbak. Sampean tahun wingi ya wis sowan mrene. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya para warga ngunut klien. Nggih. Mugi-mugi diparingi sehat, Sehat, nggih. kathah rezeki. Amin. Eh, Bapak Ibu. Ya pokoknya donga sing sae-sae kagem warga masyarakat ngunut Nggih. klien. Nggih. Mbak, nek bingung Nggih. donga ki ngene. Kepripun? Duh Gusti gandeng panjenengan menika maha mengetahui apa sing dibutuhke warga masyarakat ngunut. Lah nggih niku mang cukupi. Wis ngono wis. Amin. Donga Ngoten ki niku mawon. Iya. Nek umpama bingung lho ora iso ngrakit tata ukara sing runtut lho, Mbak. Iya. Nembang, Mbak. Nggih, nembang napa? Lah iki wonten pamundutan. Sugeng dalu Bu Cangik menika saking Pak Suprih. Wah, garwane Bu Suprih, Nduk. Wah iya. Pak Suprih Wetan RSUD Wonosari badhe nyuwun tembangipun Gubuk Asmara kalian Sri Huning. Oh iya. Salam kagem pun Bapak Lurah kalian para warga masyarakat ngunut mugi-mugi pinaringan kesehatan, keselamatan ugi cekap sedayanipun nggih. Menika kula sampaikan nggih Pak Lurah nggih. Salam saking Pak Suprih garwanipun Bu Suprih. Wah. Sapa? Garwanipun Bu Suprih. Mbok menawa. Diaturke Mbak, Ki Slendro. Ha iki saking Pak Diratno ingkang nembe kemawon dugi griya Jakarta kantun nenggo langgam merengu. Wo ya lo diaturke. Heeh. Salam budaya lestari budayaku. Nyuwun lelagonipun ayang-ayang kafir katur. Wah. Katur dumateng para warga kula ingkang kerja bakti perbaikan pralon. Wo nggih. Pralon apa? Mbah iki pralon spiteng apa iki sing di Wudu kaya apa? Oh pam. Saking Pak Kadus Wiyono Mbatur Retna matur nuwun. Gubuk Asmara, Mbak. Nggih. Diaturke. Bawa, Mak. Heeh. Bawa ora bawa tak selantar. Iya. Monggo sareng-sareng. Ayo siji Nek sik. bawa niku ki ambek to. Nah, iya. Le Makele sarang-sarang nek ponkur. Bonkur, Mbak, bonkur niki. Sakniki ki ambek riyen to? Nggih, nggih. Mingkar Nyingkar-nyingkur. Oh iya nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur. Nggih. Wiwitane. Wiwitane nyingkar nyingkur. Iya. Ayo Ti, kaya penggemarmu wis tok bayar urung? Pripun? Penggemarmu wis tok bayar urung, Doan? Ngo lali ya, makne ora bengak-bengok. Nah iya. Malah apik ora usah dibayar mah grebeki kuping. Diutang. Nggih. Lelampahan. Lingsam. Oh ya kelingan jebule. Agi apik iki. Oh iya. Yen kemutan Nano. lelampahan kang
Pak. Aja to, kok melu tenan aku. Oh nggih. Tresna tulus nadyan nengku buk asmara. Nggih, monggo sareng-sareng jaipong. Iya. Sore-sore jaipongan ra apa-apa. Ayo karo men sing jaipong rada kuru. Iya. Keleman ki ya ora apik kok ya. Obes kuwi pisan. Ya. Dik ngalor ala dik itu. Banter ora, Mbak? Yo nek sakniki mboten banter mboten napa-napa. Oh, ngaten. Kok sik kedua, oh, men rada seger. Nggih, nggih. Ya ngono kuwi lho. Apa to maksude ki sik pertama lak yo nek aluse nggih to. Nggih, karepku ngono kuwi lho, Mbak. Sampean iki ngarani ngono lho ben kanca-kanca ki tanggap. Jane ya gur manut kula ya. Lah kok nek pas wis sing kedua sampean banter dhewe ning kanca-kanca ra disasmitani. Lah, ra kompak jenenge. Mboten siya sareng-sareng mangke. Nah iya. Iya. Nek banter ya banter sareng-sareng. Nggih. Nek Dadi ketok kompak. Bener. Iya. Engko, Mbak. Sareng-sareng kanca-kanca. Cadetan sak
sampean banter kanca-kanca ya banter. Mergo wis dikangseni mau. Napa? Mergo mau wis dikangseni. Lah nggih, dadi iki kangsenan riyen men kompak. Nah, jadi Anda dengan para kanca-kanca menika saling bersinergi. Iya. Oh iya. Iki biasane arep rampung iki banter nduk. Iya. Ning ya aja banter-banter. Heh? Biasa wae aja banter banget. Oh ya, wis. Manut requestmu Pak ya. Iya. Monggo sareng-sareng kanca-kanca ya. Monggo sareng-sareng. Setetet sakjroning ati. Aku kok beda Jos. Iya. Jos tenan. Wis nuruti requestmu kok ya. Aku request ora banter banget loh. Heh? Aku request ora banter banget. Iki ora banter banget ning banter banget iki mah. Iya. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Garwane jenengan nderek kita. Nggih. Oh, nggih. Mulane niki ge anu, ingatane apik. Nggih, monggo. Mboten blero-blero. Ora bae. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih. Monggo sareng-sareng. Heeh. Pelak, Mas. Ah, apa? Kae sing guyu cekakan kae tahun wingi nang kene telat le teko. Kelingan wae ora. Ki pelak barang, Mas. Iya. Ngaturke tembang wajib nduk. Apa? Lancaran bersih desa. Wah iya. Nggo diuri-uri ya Mak ya. Ki mengajak kepada seluruh tidak tanpa terkecuali sing mirsani ana ning YouTube. Heeh. Para warga saka ngendi wae mirsani rene. Heeh ya Mak. Ben ora lali karo desane utawa dusune supayane padha ngerti desa. Iya. Ayo Mas Joko dibawani. Mas Joko kuwi Sing asta peking ning nyambi Wiraswara nduk. oh iya. Mana? Ya. Apa? Sik Mas. Apan ora alpan. Alpan. Nika apan? Apan. Oh ya lah ya apan. Aja alpan ku kesenengan banget wong terus golelen. Mau ngerti aku nggawa rokok 5 bungkus ki wonge terus plirak-plirik sih. Iya. Oma rokok kae iki. Apaan? Niku dadi kewajiban lah baku deh baku ayo bersih desa ayo Pak Wariso gentenan Pak. Pak Wariso ki Sing ngasta siter ya nyambi Wiraswara nduk. oh ya. Ki Wariso Gleng. Heeh. Ki Sukaca. mure ado sukar sakit Menjane iki dalang. Oh dalang. Ya iso ngruwat. Heeh.
Mergo wis kagungan wayah utawa putu. Oh iya. Lah nek kowe Iso wae ning aku urung ndek putu. ayo gawe sik. Ah iya, Ya kia anggia tu diwalik pelok 6 meneh. Iya. Wis diaturke iki tembang wajib soalé, Nduk. Lah iya. Iki ingkang isine ngejak marang sedaya kalangan. Heeh. Supayane tansah ngresiki marang desane. Iya, Mak, ya. Memetri marang bumine. Bener. Mergo kuwi kewajiban baku supayane bisa adoh saka suker sakit. Iya. Ya, diaturke ana pamundutan, Nduk. Dari hamba Allah. Wih. Mburi kelir. Nyuwun tembangipun Mawar Kuning dijadelke. Wah. Mawar Kuning dijadelke. Piye kuwi engko terusan? Ayo main jadel dhewe kok sing. Iki ora. Ayo, ki diaturi nembang. Sapa? Jane Mbak Niken. Ya diaturi ngadeg ya, Mak ya. Mangga, Mbak. Mesti kudu eling sajroning urip. Aja aji mumpung sepot ngene-ngene iki kepenak. Oh iya. Ora ngeselke tur ya sindene duwe wibawa. Oh. Lah nggih ngoten kan sesuai sing maju ki sinden sing kepiye ngoten to. Nek sing sinden sing kudu eling. Mergo wis ora iso dielingke, ngono lho dadi iki. Heeh. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bu Limbuk Bu Cange. Iya. Wah kok anu Mbak nuwun sewu Mbak, ora kok teges moyoki. Nek moyoki iki iso ndadekke kualat. Piye? Panjenengan apa nembe kirang sehat, Mbak? Nggih, kula nembe flu. Apa? Pelu. Oh iya, flu kok ya. Pelu lho. Oke, kleru. Nggih, Mbak. Aku gak aku nek to pancing-pancinge aku. Aku ora seneng aku. Lah ngapa? Aku ki cah jujur ya aku. Ya. Lah seneng ya golek liyane. Mah.
Liyane ya maksudnya ya jenengan kene iki nggo genep ya kok ora nggo genep-genep ning nggo nguwati ngono lho Mbak tegese iki kudu dijaga kesehatane. Iya. Aja ngunjuk esike. Jane nggih mboten lho, kula mboten sok mimi es jane niku. Lah terus kok iso dadi kaya ngono ki? Lah usah madem ngeten iki rak nggih. Iki terus lereke butuh kehangatan ngono ta. Apal aku. Iya. Nembang, Mbak? Nggih, wonten dawuh. Tembange lah ana wae. Kula nggih wonten request lagu niki. Dari siapa? Biasa, langganan. Langganan? Kula iki ndek langganan lho. Waduh. Heeh, iki saking keamanan dari Pak Koramil nyuwun tembange Sri Huning. Nah iki engko diaturke. Iki diwaca, Mbak. Langgananmu ngrasake apa? Menika saking Pak Sukamto. Kleret. Kace. Oh, nggih. Nggih, nanti. Sik. Kuwi tukang gas kuwi. Tenan yo cah masane gawe-gawe lho. Sugeng dalu tumut ngebiar mugi-mugi acaranipun lancar sukses. Amin. Lagunipun biasane. Biasanipun tembang kangen. Oh, nggih. Tembang kangen, Nduk. Iya. Nggih. Diaturke. Iki mumpung isih pelok 6. Iya. Lah ya kudu diaturke. Kuwi wis transfer urung, Mbak? Sampun. Nang rekene sapa? Nang rekene Masuk sapa? kas. Kas apa? Rekeninge kula. Kas desa. Kas keluargane kula. Oh. Keluargane sampean? Nggih. Oh. Keluargane ning ndi yo, Man? Kok ning ndi? Maksudnya keluargamu kira ya ansel ora siji ngono, Mbak. Cen persahabatan kekeluargaan niku kathah sanget. Nggih. Aja kalah karo poli, aja kalah karo bal-balan lho nganggo persahabatan lho. Iya. Iya. Tembang kangen. Langgam sik apa dangdut? Ayo dangdut alon-alon. Oh ya. Pelan-pelan mawon nggih. Monggo Mas. Sareng-sareng. Oh
tempi. Sami-sami Mbak Niken. Iya. Ya ramah itu. Sebabe Ayo nembang dhewe entuk saweran dhewe. oh. Lah nek kowe. Lah nek aku sing entuk saweran aku sing nembang sinden. Iya. Semen iya. Iki nembang meneh, Nduk. Mergo ana pamundutan Sri Uning. Oh ya. Dibalik selindrung ngono. Iya, ning sepate men pelok sih. Heeh. Siapa? Yo, Mbak Fia ya. Putra dan sakit kepala tong. Putra datang kapan saja. Putra ada obatnya nonton kita semua. Putra tak sakit kepala. Putra datang kapan saja. Putra obatnya apa tuh? Hei. Ora diteruske to. Ora diteruske. Arep neruske ranti ragat, Mbak. Kok sepotku kok budrek ngono nggih nyapa to? Ayo main jumbuh karo wonge kok ya. Lah Pak aku ki cok budrek. Budrek wae nganti iso dadi kaya ngono ki ra. Nggih, sugeng dalu Mbayu Limbo, Mbayu Cangi. Sugeng dalu, heeh Mbak, sugeng dalu. Iya. Sugeng dalu sedaya para warga ngunut playen. Nggih. Kok mboten tek rame to niki? Ayo sing rame kan pikiranmu. Nek warga kene jenjem-jenjem wae dadi ora piye-piye. Nonton wayang ki menikmati. Iya ya, hiburan kok ya. Heeh. Lah sing menghibur? Ayo sing menghibur mah wong stres-stres kuwi. Kaya sampean. Nggih, kaya aku. Nah, ya dalange barang to? Ya aku mung mergo nglegani ngancani sampean, ndak dikira. Ndak dhewe ngono. Heeh. Ya wis ora apa-apa, berarti bareng. Nggih. Nggih apa? Lah ya ajare aku ki sinden, nek sinden ki kon ngadeg ki kon nyanyi. Nggih. Nembang. Lah tembange napa ngoten. Ada Sri Uning, Mbak. Nggih. Ada Sri Uning dari Pak Koramil. Dari Pak Koramil? Iya. Rawuh mboten Pak Koramil? Mesine ra apa? Au, pendane iso ngersake lagu iki. Pak Koramil nggih. Iya. Sing ganteng dhewe. Ganteng dhewe maksudnya ora gelem angkat tangan, dada-dada ngoten, ha? Hah? Gawanku. Endi? Nggih. Jare gawanku. Ayo lha yo nusul to ya berkahi kowe kuwi. Lah nggih. Heeh. Wong ya alumni. Alumni apa, Mas? Enggak Mbak Sri Uning Dibawani. iya. Sinebut. Sinebrut. Sinten sing bawa? Kula. Ya sampeyan sing nembang sampeyan kok sing bawa Mbah Makno kira ya ora mungkin. Iya. Mbok menawi nek ajeng bawa. Iya. Ha sing dikon bawa ra ya sampeyan, Mbak.
Mbah Makno bagiane engko Maya. Iya. Sinebut lawan putri sinebut pahlawan putri. Iya, putri malu. Woi. Putri napa? Agawe. Udu ya. Ngawur atau campur-campur. Srioning mustika tuban. Ora kaya wis terusno sik terusno. Putra Kanjeng Suragadhok. Lawe Ya, Mbak. Prangkung tuaja negara bebela wirat maya tan wurung sriuning gugur dadi kusumane bangsa nggih. Sampeyan arep langgam apa jaipong? Jaipong kowe ya? nggih jaipong mawon. Kaya ora wangun sampeyan kok nyanyi langgam kuwi. Mboten tek wangun kula. Nggih. Kok jenengan saged ngarani kula mboten wangun nek langgam? Kok iso ngarani aku ora wangun nek langgam? Ha wis ketok to. Ketok apane? Karaktere. Saka forme apa? Volume. Fawaan. Postur. Pawakane iki Pawaan. wong gagah jelita ngono ki. Gagah jelita wedok kok gagah jelita. Ya Lek wedok. dandan lho wis ke jam 4 ngono kok diomong. Jam 4. Heeh. Jare susuran barang mau. Susulan apa? Nginang barang. Aku nyinem mau kayak bablas rene. Oh, ngono. Iya. Mangga Mas. Monggo 200 tok kaya iku. Wes ya. Oh. Aku nunut adus mau ning masjid kono kae. Aku ora ngabari aku. Lah kepiye nek ngabari? Yo, sareng-sareng. Kalian kanca-kanca. Mangga. He ya. Pinocchio.
kene nganu, Mbak. Ki Nawala ki. Nggih. Dari Bunda Tini Lampung. Request Bunda Tini Lampung. lagu Lestari iki pesene nek sampean gelem nembangke iki. Nggih. Duwe 50 saka Bunda Tini dinenge sampean. Dadi nembangmu rong lagu raming sriuning tok ning Oh, ngoten. Langsungan apa nanti? Langsung napa nanti? Ayo iki entek sik kok ya. Langsung, Bu. Oh, nggih, mengke dua. Berarti ning ora medle lho. Ora. Pokoke iki ronggongan to, gek terus engko Lestari ya ronggongan ngono kuwi. Nggih. Cah mampu kok. Kene tak salehne kene sik. Salahke ngendi ki mau? Iki. Waduh lek kok angel. Ha wis diumumke kok ya. Iya, engko tak rogoh. Iya. Apa sing terus kok? Kae no. Oh, iya. Saweranku. Ya. Ayo. Mas. Gelang apa? Engko sithik to aku njaluk tinting kok apa? Tak kira nek arep nembang kuwi ya dawuh Lestari kok arep nembang. Mas. Katresnane wirat maya. Ning rana asriune. Senadyan wakasanira praten lena Sik to ambekan sik. Ambekan sik. Ben ora metu kelabange. Ora ya, sehat walafiat lagian. Apa? Kelabang. Kelabang kepiye to? Ayo. Ora. Iki sehat walafiat iki. Sampeyan iki arep nyinden apa arep ngrebab jane? Lah wong bar tebang kayu ya ora apa-apa to. Bar tebang kayu. Sinden kok apa-apa diayahi. Ya endi sing eneng, Mas? Kadang ya drep, kadang tebang kayu, ya endi sing eneng ngono wae ora apa-apa. Kabare ngidul barang kadang. Nek ngidul ngendi maksude? Ayo, katresnan. Oh, panggang to. Dolan ning gone Mbak Yanti. Oh, iya. Katresnane wirat aya. Yeah.
matur nuwun Mbak. Iki. Nggih, sami-sami. Bablasan Lestari lho, aja lupa. Bablasan Lestari, nggih. Dangdut meleh nggih. Pripun, Pak? Badhe anu. Oh, badhe ngeceri. Iki jok jenenge iki. tak kira nek arep request apa. Tapi alhamdulillah lho niki Mas, niki jen pepak tenan. Napa nipun? Nggih, pacitane niki. Ayo warga mriki iki luar biasa. Warga mriki luar biasa, Oh, pacitane pepak. Sindan siji ngedhep wedang telu ki nek ora ning ngunut ora kelakon. Lah nggih. Gelo eneng wedang jeruk barang. Cah siji kok ngedhepe wedange telu ki kah. Aku mau jane ya arek nembung snack loro lah ning ya ora kepenak to. Lah ya alasanmu ngene no, kula bar tebang kayu, Pak, kula nembung. Heeh, ya ngerti mau ngono ya. Pak kula bar tebang kayu angsal mboten nek seneke kalih. Ora oleh. Ora oleh. Ndak liyane rauman kok ya. Lestari. Nggih, Lestari. Ini kancane karo Mbak Anggi. Oke. Ya engko 20.000 ditumpuk. Sepati mboten Mbak Anggi? Sepati no Mbak Anggi Di sepote no. Aku tak delok nek sepote sing kaya model Mbak Anggi ngene iki sepote iki apa ngono? Ya se. Wah, kok sepote kecer iki kok pripiye to? Mosok sepote kecer tok. Jebol kae sing tak anti-anti oh Mbak Anggi iki sepate ngene iki Mbak, cocok. Ora oleh mak budrek dan sakit endasnya. Ayo main zumba kok ya nduk karepku ki. Iya, Mbak Anggi iki masalahe piyayine Ruruh Aris. Iya. Ya men. Mesu. Iki dek 50 berarti moh iki. Nek ngulu idune dhewe iki ora apik lho. Lah idune dhewe malah sing ora apik nek ngulu idune kancane. Iki ora apik. Iya. Lah ngulu idune dhewe iki ya lumrah ngulu idune kancane iki. Makane iduku ulune. Manggilane ora. Karepku ora tekan semono kuwi. Ngomong-ngomong mang suwe-suwe jenes ya. Yo. Karepku ora tekan semono kuwi ya Allah. Ki Lestari nggih. Logikane heeh. Ya iki Mbak Anggi disapa sithik wong iki rong bengi gak melu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Iya. Kami sehat to Mbak Anggi? Dalam? Sehat to Mbak Anggi? Sehat. Entuk salam saka ibuku. Nggih. Nang omah salam nggo Mbak Anggi ngono. Nggih, matur nuwun. Salam balik kagem Ibu. Heeh. Ibu sapa ora usah tak omongi. Iya. Lah ibune ki ana pira kok ibu sapa rasa? Ngopo Iki kok ora tau akur ki piye to, Doan? Jatah aku nek karo kowe ora sudi Mbak Tekon aku. kaya ngono Gelut sawangane. wae. 50 ki urung dibalik aku. Iki ra sida berarti. Kepiye? Oke, jare anu apa jenenge 50 dik tak nggo nyangoni anakku sesuk arep mlebu TK iki. Iki sah ya? Lah saiki arep mlebu PAUD. Wingi rak mlebu TK jare kok bali PAUD piye to? Pengen nembung 50 ki arep nggo nyangoni mlebu TK. Mah medun. Ya ora apa-apa to. Anakku siji. Mbarep to? Heeh. Iya. Nggih, monggo Lestari. Lestantun. Sias mboten? Nggih. Sida ya. Nggih. Mbak Anggi ya men nurun donga sik. Oh iya. Wong wedok. Perawan iki dongane isih manjur. Nah, Iya. Kandhani kok. kaya aku ki gek danggepi ora manjur ya dongaku. Semono uga dongane wong budrek sirahe iki ya manjur. Iya. Monggo sing perawan dongake. Mary po. Kowe kok kaya ora seneng ta aku ngongkon ndongake iki. Mbok ya ulate sing apik. Beda-beda ki kok. Sapa sing lah sampean ya nun sewu wis peputra. Neng ndi peputra ki wis ibarate wis ora perawan nek perawan iki mergo urung diwengku dening tiyang kakung ngono lho. Ngono kok ora trima. Sing rondoe malah senyum-senyum kok. Berarti nek rondo ya malah anu
Mandi Yohan. Ayo donga kabeh wong ki mandi. Lah kene kok jaremu dongaku ora mandi. Lah sing ngarani ora mandi sapa? Wong saking kowe le gegeden rumangsa. Kene ora nek ngarani dongane perawan mandi, dongane Mbak Via ora mandi. Aku ora muni ngono. Dongano nggih men mandi. Kok kesenut lho. Nesu lho kae mak. Men. Nek nesu terus udah kok nduk. Wah. Berarti ngenteni nesune. Iya. Donga, Mbak. Monggo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga ngunut mriki tansah pinaringan sehat, bagas waras, lancar rezeki, panjang yuswa. Amin. Anggenipun sami makarya pinaringan lancar, slamet. Amin. Rahayu kang tinemu. Amin. Sik kendak meri Mbak nggih. Apa? Kowe pengen dongake? Moga-moga. Sing jangkep saka ngarep kaya mau. Aku ki lak ya gur ngimbuhi to. Ora imbuh, Moga wis sing marep. rawan ya kendang rapi. Amin. Sing rondo ya kendang entuk jodoh, sing duda ya padha dene wis ngono kuwi wae. Terus awakmu? Sing genah jodhone ki sing do apik-apik. Lho kok kowe muni jodone sing do apik-apik apa nalurekke? Ya sing penting apik lho nek aku ki wong liya do bahagia do ngono ki aku seneng kok. Oh. Sampean kon rene iki dikon nembang kon ora kon curhat. Mau aku wis arek nembang jaremu kon ndongake. Ya Wis wis ora. ayo Lestari monggo. Ya ngejak nembang ning ora usah karo ting telorong ngono kuwi luwe. Apa kok kleru. Biasanya wong wedok ki selalu benar, ning kene ki ora. Lah kowe nek ning omah ra wis selalu benar to. Ayo gentenan ning kene selalu salah genti. Ning omah aku ya ora bener kok. Ning kene salah, ning kono salah. Kowe kok malah Monggo Lestari. Ya. Hamba bar mewangi semi
Banggi. Iya. Ngopo kok melirak-melirik ngene? Alah, mau ngomong apa saiki kaya ngopo? Mau ya mau saiki ya saiki. Ngerti omong aku medun. Medun? Heeh. Wong kok mutungan. Iya. Hah, ya tak aturne, Nduk. Iya. Ngombangane kualat karo wonge. Men. Ya Mbak, Mbak iki Mbak, kok ngombangane dememeng ora wis-wis potong pajak. Aku ki ora lenjet jaluk, ning nek dinehi kan lak ya tak tagih to. Loh, lah iya. Ning rak ya umpama sing arep menehi iki lali rak ya sampean ya ikhlas. Tak elengke. Nggih, matur nuwun. Nggih. Basa dinehi terus nggih matur nuwun. Nang elingi nek umpama ora sida tak nehi sesuk aku paling ya gur teko ngono wis ora salaman karo aku. Heeh. Ya ora apa-apa. Meh matur nuwun iki. Mbak iki mau wis nembang. Iya, bareng karo Mbak Via. Iya. Aku cakepane iki kudune wong ayu setya rumeksa ngono kok. Malah wong bagus setya laksana. Ah sing dieling-eling kuwi. Ya wis men. Iya. Ayo bluk. Sapa? Mbak Yoga. Urung nembang. Iya Mbak Yoga men nembang. Iya. Di sepoti Mak. Pelok barang. Heeh. Sepati apa? Mars. Pinema. Iya. Oh sepatu kok Mars ora. Ayo Mas. Grumbyang. Dang jong jong jeng. Ya. Na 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 Hehe apa? apa piye? Sugeng dalu, Mbak De. Sugeng dalu. Kok Mbok De? Aku mbasake anakku. Oh ngono. Iya. Sugeng dalu. Nggih, Sehat sugeng toh? dalu. Nggih sehat toh, Mbak? Pangestunipun sehat. Kang Garwang sehat toh, Mbak? Nggih, sehat nika. Nggih. Wah, Patih Udawa. Iya. Nggih. Mbok kakunge nek ajeng ses menika dipun parengaken. Angsal, lha wingi lak ses to? Temu di? Kae pas ning ndi kae Kak ses to? Mboten kok nggih. Jenengan mboten persa, lah kula persa. Saking sinten jenengan ngerti saking sinten? Ndelok dhewe. Oh. Konangan, Mas. Kula niku mboten Berungkat napa-napa. kimpul. Lah, nggih. Mboten napa-napa. Sampeyan ora apa-apa. Mboten napa-napa. Lah sing piye-piye? Yes, oke. Oh, ya. Kanggo moro-moro terus tuku sakpres. Iya. Atur pandonga, Mbak. Jalaran wonten mriki ingkang sarimbit nderekaken kula menika namung panjenengan kalian Pak Moko. Iya. Dadi pindhane Komajaya Komaratih panjenengan pindha dewaning asmara monggo atur pandonga kagem warga masyarakat Desa Ngunut murih kasembatan menapa ingkang sinodha nyatanipun antuk pangestu jengandika kekalih Pak Moko kalian Mbak Yoga menika pindhane antuk pangestu ning Jawata mengen. Dawa men lho le ngomong. Anek Jawa, anek cendhek tok paido. Cendhek kuwi sanesu. Lah wis kabeh iki mau. Ayo dongane ya ora apa-apa, ya ndonga iki siji-siji. Sing disuwun ki dongane. Iya. Warga ngunut nggih. Nggih. Nggih, amin matur nuwun Mbak Yoga. Tembangipun menapa, Mbak? Lho, anten apa? Apa tembange mau? Wah, iki lestari wis tak suweke nek sing wis tak suweke. Iya. Ayang-ayang, Mbak. Dereng Mbak ayang-ayang, Mbak. Ayang-ayang. Heeh. Duet karo aku. Oh ya. Ora apa-apa. Lho nika nonton pambudutan podang kuning. Podang kuning. Nggih. Ha iki ayang-ayang mau iki wis nampa dite engko nek aku Oh iya. ora ndang tak aturke engko nek. Iya, tak suweke nek wis. Iya. Ayang-ayang. Monggo sareng-sareng kanca-kanca.
tresno iki abadi dewa-dewa ning aswara ana ati kawula anggon kula apa tresno atan sakit sapa arewani abadi tresno sakit asunyatan yen ora sliramu iso nyawisi dewa-dewa ing asmara kuwato ati kawula akan kula laput tresno katan sakit sapa arewani abadi tresno kang suci sampun Mas. Wis fit out. Oh iya. Ya kadang ya banter, kadang ya rada alon ngene iki lah. Kadang disuwukke tang-tang Iya. jelier, kadang dipentoke ngono to katanya. Kadang Apane? kleset. Iramane iki lho, Mbak. Oh alah. C. Iya. Kleset. Terus keturun kuwi. Iya. Ora keras. Nggih, sampun matur suwun. Alah. Sibluk. Iya. Biji meneh, Mak. Iya. Pas kapungkur atiku kanggo mangun sumping nawar kangkune diaturke mawar kuning. Ya. Ayo Mbak ini kan ya Mbak, ngadeg neh ora apa-apa Mbak, pindho. Oh ya. Diaturi nembang meneh ya Mbak ya. Minyak telon cap tegaan. Wangine mangi bae. Minyak telon cap tegaan.
Ya. Pimanem. Nggih. Wonten dawuh. Ngadeg melih jenengan. Ya ana Ya, nawon. ngadeg 2 kali. Heeh. Langgam rengu Mbak dipun aturaken Mbak. Wah. Pak Deku, Pak Diratno iki ngefan karo jenengan lho Mbak. Sinten? Pak Diratno. Pak Diratno. Nggih. Duh, alhamdulillah. Mbak nikan niku daleme pundi, Dik? Anu Pak De. Semin Pak De. Oh lah nek mangkat wayangan ki mung sok piyambak nek ngono. Oh lah pengestune. Oh, aduh. Terus kersane? Lah kersane pripun to Pak De aku ya ngono to. Terus Pak De ku ngendika, "Duh, umpama aku wis pensiun ngono, Dik." Kek napa? Lah cengeterke napa Pak De? Karepe rak arep ya karepe arep kenal karo jenengan kok. Oh, nggih mboten napa-napa. So tanggal 7 dikenalke ya. Langgam Rengu, Mak. Ya. Patete 9. Ya. Ya. Oh Mas Pinto pengen buka rebab apa Oh, Mas? nggih. Ya Allah mesake ket mau nembung. Nggih nggih. Wong tuwa Dituruti nggih, dipaeka. mungkin ndak panas awake. Ket mau ngacong-ngacong ngeten lho, aku ya Ngedrel tahu ta, to. ngedrel. Iya. Nggih, monggo Mas Pinto. Monggo Mas. Kasumanggaaken. Iya. Dalalah mike modar ya ta. Iya. Ayo, Mbah. Wis sampean bae, Mbak. Oh, nesu tenan kok sing rebab kok. Iya. Ah kok gelong. Gak aku arep teruske lakon iki ya. Selak durna ngamuk-ngamuk ya, Mbak. Ya, Mbak. Dienekke, Mbak. Oh iya. Damar mancung sinupet lho. Ya.
Kripik gedang kripik telo sithik edang padha rata. Iya, Mak, ya. Sowan ngersane Sinuwun Darawati. Ya, iki karo ngene, Nduk. Piye? Iki aku mangkat rene iki ya senajan to ya isih kanthi suasana duka. Iya, Pak Parjo wae izin supaya ngurusi ngomah. Sebabe simbahku ya, Nduk. Simbok Putri ya Mbah Putri. Iya, nyane Mbah Ngadiem wingine bengi kapundhut. Oh, innalillahi. Iya. Dadi ya awake dhewe sak iso-iso kentun donga ya, Nduk. Oh ya, dibarengke karo nggonmu kirim donga ngersane pepundhen dalang. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sirna Nugroho wa ilaruhi almarhumah Nyai Ngadiem wa ilaruhi pepundhen dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Amin. Iya. Muga-muga Simbah Putri tentrem nang ngayonaning Gusti. Amin. Tansah marpamoring sukma sinuksmaya winayaing sepi sinimpen telenging kalbu ambukaning parana talen saking layap-layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kamu sing wis manjing wonten ing sanggan sangarup kana gandha ngucap sang nata Mandura Prabu Baladewa gawe sangjane